sinawung tembang Terima
Nuwun sagunging penghormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ugi salam sejahtera kagem kita sedaya. Saderipun panjenengan ngestreni campur sari saking MMT campur sari, monggo kita sareng muji ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa kanthi tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Tini punapa pikantuk rahmat taufik sarta hidayahipun kula panjenengan sami saged ngestreni menapa ingkang dados kersanipun panjenenganipun Bapak Supanto talesan Ibu Patonah ingkang amengku gati nikahaken Kang putra putri sesilih Mbak Yunova Ayuning Tias pikantuk putra saking panjenenganipun Bapak Urip Sutomo menika Mas Berkah Roy Rahmadian Sutomo kanthi kawilujengan boten wonten alangan satunggal punapa amin. Salawat iki salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sangat kita hantu-hantu sahabatipun wonten donya ngantos dumuginipun yaumul kiamah mejang. Dumateng sagunging pakurmatan ing kalau dengan telu punika panjenengan sarengan kalian MMT campur sari ing mangajab sesegan tetembangan nugi lelagon katur rumah panjenengan mugi kalis ing sambi kala lancar rancak mboten wonten alangan satunggal punapa lan boten kesupen bilih kalau dengan telu punika kasengkuyung dening para kadang sindhen ugi wonten nyanyi inggih menika wonten genduk Dinda, wonten genduk Lia, wonten genduk Pepi, ugi Nila, ugi genduk Maike. Lan boten kesupen ing kalau dengan telu punika kasengkuyung dening jenenipun audio Mayang Sari profesional sound system. Mugi-mugi saged lancar matur kenging panuwun pramila kawula minangka pranata adicara aturaken wilujeng dalu wilujeng ngestreni sesarengan kaibur dening MMT campur sari wasana wilujeng dalu wilujeng mriksani semoga. Ayo duk jumeneng kawe. Ayo mitri bareng MMT campur sari. Yo. Ayo duk. Ini
sesarengan kalian campur sari MMD mugi ana ing penggalih panjenengan ing mangkinipun babile saking panjenengan ngersakaken tetembangan gabung utawi sarengan kalian MMD campur sari dipun keparengaken babile ing